Lagi Soekarmi ki Soekarno. Bojone Pak Soekarno. Lah sesi cuci kue Ibu Subandi, bojone Pak Subando. Ojo ngono to. Kok kae busu. Sapa busu apa meneh kae? Sengdi. Wah si Guwarto. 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 Garwane Pak Harto. Ngapa tak persegi ngapa? Eko, aku yang persegi lah. Kosek toh. Sing persegi aku. Bayari sing ning jero. Aku tengah kono men dibayari ya. Ora kok bacot nek kono. Kan mau. Terus? Sing iki aku rene. Pindah kene, arep njaluk bayaran. Kok gak? Nek ora wani. Kok yo metik-metik lungguh, tak tanggung jawab. Aku tanggung jawab. Endi tanggung jawab bayar aku? Yo dadi penonton yo. Iya. Aku kira apa nang ngapa boleh ya apa? Iki wis aku lagi dicoba. Ngapa ora ana iki ngapa? Mbok tak bujuk panjenengan. Ora
apa ta? Emosi. Oh, aku kan ke sepatu, jajul. Ayo, ayo mulai dewe bae. Kok disetanu kebelan dewe ngene? Main gue jangan gelo. Berarti, ini mulai dewe. Orang yang gue bang Lio. Bang Loro, orang yang gue paman. Dewe bang Loro. Nggak dewe, nggak dewe itu bang Siji, udah bang Loro. Lo bang Loro. Oh iya, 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 iya. Berarti Wong Loro. Ya wis, ngene. Iki rak Wong Loro to. Biasane dhewe-dhewe gak Wong Loro. Ya ah, dhewe-dhewe. Biasane Wong Loro dhewe-dhewe. Apa iki? Dewe-dewe berarti orang aku konco-konco kene kowe bali wae dhewe kowe gak melono dhewe iso iya oke monggo sing kowe malah ngomong kowe ana sing tenang iso iso anjing ayo ayo aku kowe kok apa sing ndunding-ndunding aku sing kok berarti nek kowe kok harus paro ndunding aku kendang anu aku kok Wow.
untuk penonton. Bayar berarti. Nama apa? Woi, tukang godo macan. Ing Jayengan. Oh, tukang wedang. Mas, aku ngelak. Heeh. Ya, aku teri, Pak. Hah? Terus. Eh, tukang godo wedang tanggung jawab. Maaf, golek napa? Mas, aku ngelak, Mas. Ngelak. Kuntak mati. Apa ane sing mati iki? Aku ya ora sida ngelak, Mas. Ngelak.